Panteng mring kang langgeng. Panglimbang 5 menit dina Selasa Legi tanggal 20 November tahun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 21 ayat 5 tekan ayat 11. Kabeh kang gumelaring jagat iki ora ana kang lono, lestari utawa langgeng. Watu bisa gigis, banyu bisa asat, wesi bisa neyeng lan kropos, karet lan plastik bisa leleh. Apa meneh barang kang urip kaya dene manungsa bisa mati. Nanging manungsa pitaya darbe keyakinan bisa ntrabas kepara nglumpati kahanan ora lono mau tumuju menyang kahanan kang lono langgeng. Carane yaiku kanthi tansah sesambungan karo Sang Maha Roh kang maha langgeng, kanthi gentur olah karohanin. Gusti Yesus mujudake dalan kang nyambungake antara kang ora lono marang kang lono. Kepara panjenengane mono Sang Panguwasa jagat lono kang piwulang patuladan dalem bisa nuntun marang kalanggengan. Gusti Yesus sing waosae dina iki paring peling marang para pendherek dalem supaya ora keblithuk mring pamblithuk kang bakal padha gentayangan golek mangsa ing mangsa-mangsa nyaketi pungkasaning jaman. Dipadha waspada, aja nganti kowe padha keblithuk, sebab akeh wong bakal padha teka ngaku-ngaku minangka Mesias lan ngaku ya aku iki panjenengane. Aja kowe ngetut wong-wong mau, aja kowe kigut marang janji-janjine wong-wong mau. Krana serawung piwulang patuladan sarta kapribaden dalem, para pendherek dalem Gusti wis padha wanuh becik enggo titen marang jati diri dalem minangka Mesias kang nyelametake. Ananging kasakengan manusiawi bisa wae nutup pepinginan kang luhur mulya. Kenikmatan kadunyan kang ngemeceri bisa wae ngliwarake tujuan kang wis mening tiring-tiring karancang. Kanikmatan sesaat pancen bisa gawe sesat kang nggawa para pendherek dalem ketriwal lan uwal saka janggoling kaslametan. Gusti Yesus uga paring piweling supaya para pendherek dalem ora padha gigrik lan keder marang maneka untran-untran pagebluk lan bebendu kang bakal dumadi. Bakal dumadi perang antara para bangsa kang mangan kurban bondo lan jiwa. Bakal dumadi lindhu gedhe kang gawe rusak ing wewengkon. Bakal ana pagebluk, bakal ana bebendu. Kabeh mau mujudake ujian paninting panyaring kapitayan para pendherek dalem Gusti. Sapa kang ringkih bakal ambruk, sapa kang ndliya bakal cilaka. Pros tresna pelem kinasih wis teka mangsane tandha-tandha kang kawecakake Gusti Yesus. Akeh para pendherek wong kang ngaku Mesias padha banget ing gregut murtadake para pendherek dalem Gusti. Akeh wong-wong kang ngaku satriya pinikit lan sang juru slamet. Perang gedhe antara sawetara negara uga durung lerem. Bebendu kayata lemah longsor, banjir, kebakaran hutan, gunung jebluk, enggo kasatan uga sul sumusul. Kabeh iki ngilingake kita kudu tetep teguh cekelan marang iman kapicayan ming Sri Yesus Sang Mesias sejati sarta tansah sengkut ngayati pakon tresna tinresnan mrih tansah slamet lan kaslametakene umat manungsa. Dipadha waspada, aja nganti kowe padha kablithuk. Suwawi sami munjuk Kuning asma dalam yang Rama Sang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula muji sembah nuwun awit penget sarta kekeran sabda dinten menika. Mugi ngadepi mangsa rawuh dalem kawula tetep kenceng cekelan kapitayan ingkang nyelametaken menika. Mugi linurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama Sang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.